gede apa cilik? Wis manut. Ayo tau ngedusi Mbak Bian. Heh? Wis tau. Kelingan ora Mas? Wah, kelingan ayo. Mbok aku didusi meneh kala-kala ki. Waduh, nek saiki didusi ya tak. Tadi cilike ya ngerti ya ta jaman cilike. Nek biyen dik cilik tak nggo dolanan ra apa-apa. Apa iki dolanan? Biyen gek cilike jan ngeyele ra jamak-jamak. Saiki wis gede, wis mayang, wis bagus, metu brengose. Nah, nggih. Brengose. Lah yo jenengan isin meneh iki isin meneh lho Mbak. Kok malah ambruk? Apa? Kok malah ngambruk ngapa? Ora apa-apa. Ya kuwi kan. Wis metu brengose mau lho. Lah iya lah. Madhep rene lah. Lah to. Heeh to. Ana brengose tipis-tipis. Ono. Ayo. Ono sing kandel bareng. Wis ayo bintang tamu nih gek diaturi jumeneng. Monggo Mbak Tati lan Mbak Elisa katuran jumeneng. Monggo spote kanca-kanca. Nggih. Sowan kula macange Yulimbo. Sugeng dalu Mas Gading. Sehat to Mas Gading? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Piye rasane iki mayang bareng kanca-kanca le rawuh iki tumplek-blek saoke wong tur ngajeng piyambak niku kakean ibu-ibu lho. Saking tresnane karo Mas Gading iki. Nah, luar biasa. Luar biasa pokoknya mriki, Pak. Seneng ora nek ibu-ibu sing nonton? Wah, seneng banget lho. Nggih nyuwun tulung ibu-ibu wonten ngajengan piyambak. Menawi saged radi mundur sekedik terus mbok menawi saged lenggah terus sing wingking saged ketinggal ngaten nggih. Saged ningali leres nggih Pak Hu nggih. Nggih niku sampai menek-menek niku se wingking mesakake. Muga menek-menek pas kepoyo wah ora. Lah yo mesakake sing ngisor ya Mbak. Ya nek umpamane arep nek ajeng lenggah alon-alon nggih mungkin tak nglingguhi kancane. Soale iki wis ra iso obah, ra iso obah saking lepet-lepetan pengen delok Mas Gading jebul baguse kena wis do dirasani ibu-ibu. Wi to Mas Gading jan bagus gak suarane wis apik suluke barang. Gemes ya Bu. Carane nek duwe anak kaya Mas Gading piye rasane? Wah, bombong seneng pengen jiwit ya Bu. Kok duwe anak to? Aja lah aku nek dijiwit semono kae ya biru erep awake. Lah ya, ane saking bombongnya saking senenge kok karo Mas Gading. Ya luar biasa ya sing nonton diane tumplek-blek. Oh iya tumplek-blek. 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 Blek-blek-blek. Ora black nek black iki wadah kerupuke lho. Lah ya maksudku kuwi saking akeh menika dilalah streaming nggih kathah penonton wonten Pilang Rejo Melumpuk sedoyo wis ra ono sing absen iki carane rasulane sukses iki saoke wong nggih luar biasa Pak Lurah lan terutama sing saking Jakarta Ikatan Keluarga Pilang Rejo ya dari Jabodetabek yang rawuh sini memberikan support besar.
Ki bukti ya, Mbak. Mbok merantau tetep eling karo desane dhewe. Terus Bali rene. Bali rene ora kok mulih ya meneng ongkang-ongkang ora. Ana acara apa ning desa ya urun, ana duit ya duitnya. Ana tenaga ya tenaganya. Buktine Mas Gading door prize sak oke-oke. Luar biasa. Niki nggih nganu Mbak Elisa ngaturke panuwun katur Bapak Gubernur melalui Kundo Kabudayan Daerah Istimewa Yogyakarta atas fasilitas pewayangan malam ini. Nggih, matur sembah nuwun. Pak Gubernur disupport menika. Nek mboten disupport mangke ndak wayange saya mengkeret saya meredup. Nek disupport karo Pak Gubernur kan ning ndi papan berbagai titik dalange sapa wae sing penting wayangan. Ya, ning Jabodetabek nek awak dhewe wayangan ya Mbak, dalange sapa wae wonge mesti do melumpuk nonton. Kon paling akeh saka Gunung Kidul. Wis oke wong kuwi saestu. Buktine mereka berarti semua mencintai wayang kulit, mencintai budaya. Nah, kowe urung apa bage binage apa-apa ngono lho. Kowe omong terus ora kena diselani kok. Mbah aku nek le mayang Mas Gading iki bateraiku carane biasane mung siji iki baterai 4. Pret. Lah ya mulane aku ning ngendi wae wong ora entuk nggon kok ket mau. Ya saiki tak wenggon ya. Aku tak mau arep. Gedene semono mosok ora oleh nggon. Lah ya to Mas. Ayo. Piye? Kepiye gede apa cilik? Wis manuk. Aja dadi rawani. Sugeng dalu menika Mas Gading, Mbak Limbuk, Mbak Canggih. Sugeng dalu Mbak Tating. Sak menika sampun mayang malih. Sampun kendel. Alhamdulillah. Biyen gek cilike angger weruh wiyaga apa sinden Mas Gading langsung mlayu banget. Isinan biyen ra nyangka babar belas nek saiki kok dadi sakmene gedene wis iso mayang. Lah ya nyuli bapake. Kowe ya tau ngedusi Mbak biyen. Wis tau. Kelingan ora Mas? Wah, kelingan ayo. Mbok aku didusi meneh kala-kala ki. Waduh, nek saiki didusi ya tak cilike ya ngerti ya ta jaman cilike. Nek biyen dhisik cilik tak nggo dolanan ra apa-apa. Apa iki dolanan? Ciduke iki lho Mas. Oh lah ra ngono. Aduh ra. Piye lek mau ngedusi gebyor njupuk sabun. Alah bagus tekan dhuwur medhot. Aku nek ngosoki anu kok telaten. Lah iki nek ngosoki karo ditapuki kok aku. Ha ngene kok. Ngono. Salah. Ora ya kae iki ora tak tapuk mergane iki tanda sayang iki kan warna. Ono iki Kang saking biyen nggih cilike jan ngeyele ra jamak-jamak. Saiki wis gedhe, wis mayang, wis bagus metu brengose. Lah nggih. Brengose. Lah ya jenengan isin meneh iki isin meneh lho Mbak. Kok malah ambruk? Apa? Kok malah ngambruk ngapa? Ora apa-apa. Ya kuwi kan wis metu brengose mau lho. Ha iya lah. Madhep rene lah. Lah to. Ana brengose tipis-tipis. Ono. Ayo. Ono sing kandel bareng rambute kandel iki. Iki lho ngene iki tutupi blangkon ora ketok. Oh, rambut. Rambute kandel. Nek rambut dhuwur jenenge rambut. Terus nggon kene nggon mripat jenenge apa? Alis. Terus nggon iki terus nggon kene sorirom. Brengos. Terus yo misar lambe. Apa jenggot? Terus nggon dodo. Apa ora ngerti aku? Simbar. Simbar. Simbar terus ngisore. Sore wulu cumbu. Wulu cumbu iki ngendi? Jempol. Aku ora mampir terminal. Wis ora rasa. Arep tak warai kok malah ra gelem. Semoh aku. Ora gelem. Rame iki ora rame ora apa-apa. Lah ngapa maksudnya nek dhewe-dhewe gelem ngono apa? Ora iya ngono. Ora ono sing ngerti kok. Maksudnya ya gelem karo aku. Ora. Piye ta? Ya wis sanane ngono wae. Sanane nek gelem ya karo Mbak Elisa iki. Mbak Elisa ya urung duwe bojo. Wah yo adoh banget. Nek ora ya ditawakke ibu-ibu sing ajeng duwe mantu Mas Gading monggo. Monggo Bu, menika tesih legan. Bobote piro? Maksudnya kok tekan bobot? Lah yo tak tawakke ngono lho, tinggi berapa, berat badan berapa, ngono kan sing ceto to, ben komplit ngono lho. Nek Mas Gading dhuwure 100 piro, Mas? 100
170 telu sekitaran semono lah. Wih, dhuwur banget ya. Berarti karo awak dhewe wis ngungkuli ya. Mongko pas mbiyen jaman supet kae sadurunge supet alah isih samene saiki wis ngungkuli ya. Kandani saiki wis ana brengose kok ya. Statuse wis cewek terus. Lho lah kepiye to? Ya wis wayahe kok ya Sas. Kowe kuwi sing wayahe kok urung ndang. Aku ora kesusu kok. Kowe selak pengen nyumbang apa piye? Kok nek silak tuwa lho Sas. Ya ora apa-apa. Niki derek ndedonga kagem masyarakat Pilang Rejo. Mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Lancar rezekine. Amin. Panjang yuswa. Ya rezeki ingkang berkah barokah nggih. Amin. Mugi tansah guyub rukun ngenten iki lho Pak nggih. Dadi ora gontok-gontokan najan to ndelok uwel-uwelan ngene ning tetep oke. Tetep oke. Sing do merantau ya paringi sukses. Amin. Ning manggon perantauan paringi dhuwit sing akeh, bali iso mulyake wargane. Amin. Nah, apa sing rung didongake? Nganu pedagang. Pedagang. Paringi laris anggone dedagongan. Apa? Dedagangan. Anggone dodolan kok. Dodolan deh. Nah, Dodol sing jemek-jemek lho. ya kan kan dodol tok iki dodolan. Dodolan. Dodol ora dodol. Dodolan. Lah, nggih. Sing petani. Hah? Sing petani paringi subur tandurane. Amin. Golake samurah tur didol ya laris tandurane. Terus Apa neh? Sing pegawe ya paringi munggah pangkate. Sing do durung kagungan pedamelan nggih mengke paringi lowongan, paringi pedamelan. Amin. Sing dorong duwe jodoh termasuk aku dhewe ndang entukno jodoh sing pas. Nek ra pas kan ndak dadak ganti to. kok kaya klambi wae. Apa-apa iki kudu pas. Lah iya to Mas Gading. Soan mriki Pak Lurah, nggih, Pak Naryo lan sederek-sederek sedaya mawon. Menika mengke ngaturaken panglipur setunggal mboko setunggal. Mau sampun kathah layang-layang kangen. Saking warga mriki, saking panitia lan saking WhatsApp nggih wonten. Monggo Mas Gading niku banyak surat-surat dibaca. Niki kathah mbok dibantu membacakan, Mbak. Kula, Mbak. Oh iya. Niki 3 mawon pun. Pun mboten napa 3 mawon niku. 3 mawon tok pilih sing tipis-tipis iki. Ora. Sing kandel deleh kono. Ora kuwi lho. Kok cuk ngono kuwi. Ra ngono kowe mbiyen ro bapake wis kaya ngono saiki genten nek Mas Gading iki sing calcul ngono lho. Iki anake mah luwih parah Bang bapakne. Lah piye? Iki sakmono wis wani nek bapake gak rek jek tepo-tepo. Aku ora. Wis apal kok. Iki langsung dasdes. Apa kuwi? Apa-apa nek ra ngelingi mbiyen bapake ngenehi rezeki wis tak pites yo. Sia-sia. Ayo dipites semono kuwi ya cadel tenan aku. Nggih, ini kok request lagu saking Bapak Sumarlan, nggih. Ngesti Wiromo Bekasi. Nggih. Nderek nyekar nyidam sari mawi bawa. Nggih, berarti mengke kalih nyekar kiambak mengke. Cek dibuka sik piro? 100.000 rupiah. Laris manis. Lagi nggonku kandel, Mbak. Wah, iki mateng, jan mateng iki. Nek abang iki mateng, nek biru urung. Mentah. 5. Yo titip. Oh iya, siap. Siap angger nggawa tak ono siap. Iki ya kur nggawa tok kok dibagi sakmene kae ya. Minta lagu Caping Gunung Mbak Tatin, dar kowe dhewe. Ah ditik tak pek aku dhewe. Ya mbok nek kowe tegel samene kanca-kanca warga laras mbok bagi ya nek tegel ya kok. Apa-apa aku tegel kok. Wingi ana kasus nek ning nggon aku kono sinden nek do milih ana dhuwit kudune dibagi-bagi kancane gawa dhewe. Jare ra iso beol. Ping endi? Nggonku kono. Rak nggonamu aku ora kok.
Aku tetap lancar. Kagem Simbok Sulasi Danyangan ugi kagem Bapak Lurah Pilang Rejo Bopo Sunario sak perangkatipun selamat merayakan bersih deso Pilang Rejo. Mugi-mugi deso Pilang Rejo warganipun tansah guyub rukun subur makmur adem ayem toto titi tenterem. Amin. Sehat bagas waras. Amin dari Subandi di perantauan. Ya, amin. Matur suwun Pak Subandi. Terima kasih Kang Pak Salato Subandi. Sewu. Kang Salato Sewu, yo liane ya. Gue Mas Gadeng dulu. Nanti ini aku masih satu. Ayo. Ngirian. Ya. Yo moco Mas. Yo. Ora meneng wae. Ayo. Yo. Saking kula Ibu Darmiati nyuwun mawar kuning kagem sedaya pamirsa. Salam budaya. Salam budaya. Nggih. Saiki transparan kok. Pareng nyawer nang dhuwur. 100.000. Oh, nggih, matur suwun. Mawar kuning. Seniki wonten malih Pak Dalang minta lagu Gubuk Asmara yang menyanyikan Mbak Tatin yang boys. Welelelele. Mobloh tur aku seneng. Andane do ngeyel. Wes nyanyekno kabeh sewengi dari anak perantauan Pak sama saya Hardiono. 100. Mayan. Oke. Aku tok wis 600 iki ya. Wis, yo. Ana meneh Mas Gading. Tesih kadang niki. Siap. Saking paguyuban Bagas Waras. Nyuwun ning Caping Gunung Jenggleng. Lho niki ingkang nyekar Mbak Tatin. Wah, iya iki. Lho, Tatin meneh. Kelakon sewengi mumpluk lambene iki. Tatin to Tatin. Kandhani big is beautiful. Apa? Big is beautiful. Hah? Lha ngajar bahasa Inggris ki nek di. Lah apa? Bener ora? Inggris cara sentolo. Lah apa nek big is beautiful. Hah? Beautiful. Kok dicepetke. Iya ngalah. Sampai gunung piro Mas? Oh, iki Dari siapa? Paguyuban Bagas Waras. Parang nyawer 200.000. Paguyuban Bagas Waras. Nggih. Niki entes enten malih, Mbak. Oke. Katur dalang nak Mas Gading nyuwun bawa sinom patijono bablas ladrang rujak jeruk. Saking Mbah Jo IKPR saking perantauan. Niku bawa. Wah, aku rasa le maca iki. Piye? Bu. Nah, niki. Ayo, to? Piye? Iso ora? Bawa dhewe. Nggih, Mbah. Mbah sapa? Mas, sapa iki jenenge? Mengke saged ninggal. Oh, saking Mbah Jo. Nggih. Transparan kita buka semuanya ya. Ya, transparan. 200.000. Tenuan. Liane do ngitung iki. Niki kesehatan malih. Wonten sinten? Sugeng dalu bucange, nggih sugeng dalu. Kula nyuwun gending podang kuning sing nyekar Mbak Tatin. Tatin meneh. Saking Gito. Sinden kuwi mulih wae iki ya. Totan Tatin. Aku tak mulih wae nek ngono. Aku ora tau tawa do milih aku dhewe lho. Iya ya. Soale gede dhewe aku. Dadi ketok dhewe. Ya iki. Kodamu apa to jane? Nah, kuwi do tergila-gila semua. Kodame kolor ijo. Niki dari Pak Putra Dikari Gino Baladewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu anak Mas Gading Pak Wukir. Sugeng dalu Pak De. Derek Mangayu Bagyo anggenipun Desa Pilang Rejo nglipar merti dusun. Mugi masyarakatipun tansah toto titi tentrem kerto raharjo. Amin. Wonten tali asih menika sekedik mawon kalih yuta. Sekedik mawon kalih yuta.
setunggal yuta kagem sederek-sederek warga laras ingkang kula tresnani, setunggal juta kagem anak lanang Ki Gading Pawuke. Alhamdulillah. Request langgam rengu digarap langgam lajeng didangdutake. Please tolong Mbak Agnesia Nandasari. Wah, kanggo akhirnya dudu Mbak Tatin. Seorang Mbak Tatin meneh. Tetap guyub rukun kompak solid warga laras seutuhnya sak lami-laminyo amin. Saking putra dikari Gino Baladewa. Nggih sempan muon. Apa meneh Mas siji iki kesehatan saking Mbah Warno Warinem Dul Sumur. Dul Sumur. Nah niki terusane. Oh iya. Ngersake lagu Podang Kuning lho, Podang Kuning meneh. Podang Kuning lho. Nggih. Iki piro kuwi Mas ayo? Oh, sik. 100. 250. Oh, 250. Dan luar biasa. Piyayi kene iki nek nganu ya nyuwun lagu ya langsung Ngake sinten kemawon ingkang sampun request dilalah menika sampun paring rejeki mboten lokak tambah kebak paringi berkah salami-lamina tikel teko engko ngenai 100 ya mulih nggo sak yuta ngono ya kira-kira 10 kali lipat mulih ya monggo ingkang badhe nyawer mengki tasih wonten wekdal nika lha nek kepengin 100 dadi sak yuta monggo ya malah kaya Mbak Capeng Gunung dulu ya kita kasih kita senten setunggal melih. Oh iya ya sisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Minta lagu Tiwul Gunung Kidul. Ya. Saking Bung Desma Batur Agung Lipar dengan unit usaha 1 UPK DBM 2 BMT Batur Agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Ingkang nyekar Mbak Tatin. Oh iki. Ki Mbak Tatin iki. Kan nek gawe-gawe nek sing kuwi kari dhewe gawe. Iki lho. Ndi ndelok. Iki lho. Ndi ana to. Sing nyekar Bro Pastiwi kalian Mas Gading ngono. Ora. Kena iki lho, Mbak Tatin lho. Karepmu. Ben mupluk sisan. Ya Capeng Gunung sisa jumboh mendoakan apa jenenge Merti Duson mangke nglendongake nggo parian. Nggih. Nyepakake siji-siji sinden-sinden. Yo. Sapa sih? Kamu. Tatin iki lagi dadi bintange iki, role. Lagi ngerol iki. Engko rol depan. Paling banyak apa kaya banyak? Paling banyak tak kira kaya banyak. Ya paling banyak ya kaya banyak. Banyak nyosor sapa? Lah sapa sing gelem disosor? Dalange wis. Oh kalau ana sing aku ngono lho mburi. Sapa? Capeng Gunung nggih. Monggo Capeng Gunung. Saben bengi. Oh ya jan apik tenan suarane kok ya. Apik nek suarane. Pengen tak suarane? Ora. Kono. Kayak nembang lah. Lah yang sing ngeneng iki lho omong krung arga. Nyawang kona. Awas. Ayo. Jas. Aku pancakak. Oh. Ya sadirene Mas, minta ketutupan porono sisan. Yen memecah mongkaro janur kuning. Ya. Kamu
ya pengedrame wis bagus atau terampil. Lah iya. Sapa to jenenge? Oteng. Oteng. Alah, sak kelas apa ora? Sak kelas niku. Sak kelas. Oteng, jenengan kok Oteng. Oteng sapa? Asline sapa to, Mas? Ata. Oh, Ata, mulane kok Oteng. Pacita Wes pindho wae. Pindho wae wis ora usah oke-oke. Ya. Kendi, ayo. Saking mereka napa mereka, Bu? Saking mereka Agnes napa Prastiwi? Agnes. Saking bintang tamune. Saking bintang tamu, ayo penak. Ya. Sing ra penaki sing keri dhewe soalnya Wis kae iki pojok dhewe kae lho sing ora kepenak iki lho. Ana jangan lombok rasane tuanjo Kemen. Tonjo. apa-apa. Aku seneng mangan. Mugi sedaya warga Pilang Reja ayen tentrem lumintu karaharjan. Amin. Diamini nggih, Bu. Nggih. Wah, jan ibu-ibu nyenengake. Aku. Lah yo to. Ana ulah. Ana ulah. Ireng rupane. Waduh. Ngapa kok waduh? Ora apa-apa. Ula apa ngono nek irenge? Ulah sawa. Oh, wae. Ulah. Ndase kepiye sik kuwi ulane? Ya kaya ndekmu. Heh. Aku kira ndek ula. Lah, Ora ngingu aku. ngingu to nang omah kae. Ora. Ketoke aku tau weruh lho. Wah, dudu ula kae. Apa? Sempul liyane ya. Kadal. Ya iso kadal. Yo, ana ula. Baleni apa ora? Ora. Sebalani yo. Iya. Oke ora yo oke. Ana ulah ireng rupane. Heeh. Mugi warga Pilang Reja lancar Rezekine. rezekine. Amin. Amin. Saiki saka ngendi? Agnes napa Prastiwi? Agnes. Nes, yo Mbak Gemare ya Agnes. Momet iki Ibu Prastiwi. Tiba keri. Ayo Mbak Agnes. Aku njumbul Heeh, jumbul. kok ana rontokane. Waduh, Apa wi? apa sing rontok? Rambute kula Oh lah ngono. Rambut ki ono pirang-pirang. Pirang-pirang. Perangan. Ana alis, ana Ana idep, alis, ana ana idep. brengos, ana wi rambut apa, Nes? rambut sirah. Oh. Ayo, sirah apa? Sirah. Karbu. Aku njumbul kok ana rontokane. Heeh. Sedaya warga Pilang Reja nglipar Gunung Kidul. Heeh. Iya, pek komplit tok ya. Mugi tansah ayem tentrem gemah ripah rukun sedaya wargane. Amin. Amin. Bu, ra entuk padha lho, Bu. Ra entuk padha. Kok wis dinggo kabeh? Ning ngono kuwi kancamu kentekan. Oh, kabeh tok nggo. Lah kok kabeh gemari Pak guyub rukun. Lah iki sing wis mikir gemari Pak. Waduh wis dienggo Agnes iki. Sing mikir Saya
guyub rukun. Waduh wis kon Agnes iki. Aja dintekke dhewe. Isih oke. Ya, jajal kok mumet ora. Bu Wahyu lho wis mumet aku. Ya Riza. Nanana ku ombong. Apa kuwi nanana? Apa? Nanana ku om. Nanana ki apa? Nanana ki apa ku? Lambeku ombong. Oh, yang mbok dicethake ngono. Nanana. Nanana. Lah aku ketekan aneh. Pak Nanana. Lambeku. Pak apa? Apa? Mbok dicethake lambeku ombong ngono. Ya, Nanana. baleni. Nggih, baleni. Kok malah diomong-omong kene ombo. Lah ya apa to Mbak iki? Oh, wis oh. Lambe apa sih kok? Belambe. Lah ya lambe sumur kae ya ombo tenan kok ya. Iya bener. Lah iya. Lambeku ombong, gawene mecucu. Jos. Japrut. Sedaya warga Pilang Reja Heeh. manggih rahayu. Wah. Amin. Amin. Rahayu wes. Ayo Mbak Ika, ra entuk padha apa kae? Mecucu dadi rahayu. Ya. Piyaga harap diam ya. Iya kok, tolong Langsung ya. Pak Jeter ngono kok ndak Berasumsi, jangan berasumsi yang lainnya. Kok mecucu sok menjep jan. Ayo tetep tekan ngendi-ngendi kok. Heeh, aku dhewe ya ho. Lah, apa to kandhani kok. Yau, Mbak Ika. Tuku telo. Tak kira aku live TikTok ngono ya. Digawe tape. Kowe tape. Heeh. Mugi-mugi Bapak Ibu sedaya Tapene lagi, Zero. baleni nggih. Mugi-mugi Bapak Ibu sedaya sehat-sehat awake. Amin. Amin. Ya, Tak kira- Bayu. Tapi arep muni ombo-ombo awake ngono. Tak kira ya padha Riza. Awake lemah. Sapa? Sapa ayo? Kok iya, Kakean gajih. iya. Matur nuwun sedaya warga Pilang Reja. Sampun nanggap Mas Gading, sesuk nanggap malih. Amin. Kreatif iki jenenge. Kreatif. Nah, ngene, beda Ayo, kita beda. Ibu-ibu sing telu wis do sedekap ya. Ayo. Ayo. Ya. Ya, Mami dari Mbak Neti. Mbak Neti Sulandari. Ayo. Gawe gapura. Gawe kepuro. Pitulasan. Dinggo pitulasan. Ah. Mugi warga Pilang Reja tansah pinaringan kasarasan. Amin. Iki lancar loh, tekan kene wis beda-beda kabeh lho. Iki tinggal Ayo. Bu Wahyu, Bu Prasti. Yo mikir ya. Ayo. Ayo. Momet, ha. Apa-apa? Sak-sake. Saentuk ya. Ya. Ana rondo Ora. Oh. Nah. entuk duda. Muga Pak Lurahe Pilang Reja amanah kanggo rakyat sedaya. Amin. Lah langsung lancar. Wah, kok uri? Salah Mbak awak dhewe salah Mbak. DKI. Lah ya dhewe ra nggo Pak Lurah kok. Pinter Mbak Wahyu. Aku tak gawe iso. Saiki Pak iso. Wis ora iso. Telat wis. Ora iso. Ra gawe bungae Pak Lurah ya. Wah, awas Pak Lurah. Ya wis deh, rezekine dhewe-dhewe kowe wis sak ombyok ku lho. Alah iki mau dibagi ya. Ora gua aku tok. Bu, ayo Prasti. Yo. Dinggo Pak Lurah entuk 100 lho, Bu. Lumayan, Bu. Ning Berengarjo
Heeh. Tuku ketan. Mboten niku ketan kok. Oh, ta. Kok diayani nesu-nesu. Ngono wae nesu-nesu. Karo penonton ya diayani. Penonton lho. Mugi Pak Lurah Sunaryo pancen lomo tenan. Cair ngene hebat Lho, Mak. lancar iki loro keri Nek urung ngenehi aku urung lomo ta. Pak, rasah meri isi ora, Pak? Entek po baleni kabeh nggo Pak Lurah ya Baleni kabeh sak gawe yogane. nggo Pak Lurah Baleni kabeh sak yogane. Sindene kok njuk baleni aku ya nggo Pak Lurah. Lah kok Pak Lurah tekor. panas udan panas lengaling capek gunung Pak, wiyagone lemes ora oleh lemes urung oleh Pak Marai Mary to. Nadyan wadan sarata. Ngapa kok deng ngambek iki iki demo iki piye Pak Lurah iki lho pengendange Mas Keswan lho Rene ngono tak wae lanang. Ayo nekat tenan nek sing ngendang. Nekat pokoke. iki ana pengendang Mas yo Ono pengendang rumah aku mlaku ora saking nekate. Ayo. Dek Jam. Sukses, sukses. Ino mane banyu bane we bojoku ye melu Oh. seneng lumayan 50-50 Dek jaman berjuang jerkelingan anak lanang minta beni ning saiki ana ngendi nanti yang kedua minta dindangdutke akan bersama kita kelompok Senong Makmur Oh, ya. melu joget Jerene wes menang keturutan sing digadang biyen nate janji ning
Bener. Salah nyabut. Syukur bisa nyawang Bisa dadi raja juang berkelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki aja lali jarene wis menang keturutan sing gajah yen tak saiki apa lali gunung tak kerangi kekojaku yen mendung tak kiri nape gunung saya ngantek lunga langsung en. Kosek atur. Syukur bisa nyawang Indonesia dadi